An Abi Hurairah saking Abi Hurairah anin Nabi saking Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi dawuh ing sab'atun utawi wong pitu iku yudilluhum ngaup-ngaupi oleh perlindungan maksudnya ngaup-ngaupi ing sab'atun sapa Allahu Allah fi dhillihi ing dalam perlindungane Allah atau ing dalam aup-aupe Allah yauma la dilla ing dalam dinane ora ana aup-aup iku maujud ing dalam dinane ora ana perlindungan iku maujud ay yaumal qiyamah illa dilluhu angin aup-aupe utawa perlindungane Allah jange nek dina kiamat ana wong pitu oleh perlindungane Gusti Allah. Pada karon nutur sapa Abu Hurairah al hadisa ing hadis. Wa fihi lan iku ing dalam hadis wa rajulun utawi dawuh wa rajulun. Salah satune sing oleh perlindungane Allah ketika dina kiamat. Wa rajulun lan wong lanang. Salah satune ngene iku wong lanang tasaddaqa kang aweh sedekah sapa rajul bisodaqatin kelawan sedekah fa akhfaha nuli nyamarake sapa rajul ing sedekah hatta la ta'lama sehingga yen to ora ngerti apa shimaluhu tengen kiwane sapa shimaluhu tengen kiwane rajul ma ing perkara tunfiku kang aweh nafaqah apa yaminuhu sapa yaminuhu tengene rajul muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaih hadza dikisi utawi iki hadis iki muttafaqun dan sepakati apa alaihi hadis. Jadi salah satune wong sing oleh perlindungane Gusti Allah jange nek dina kiamat ketika gak ono sing iso nulungi mek Gusti Allah tok iku wong lanang sing sedekah ketika sedekah gak ono sing ngerti kiwa tengene gak ono sing ngerti. Jadi sing ngerti namung sampean nek sampean ngetokno sedekah. Bahkan tanggane dhewe gak ngerti, keluargane gak ngerti. Misale sampean istiqomah ben mari subuh nyemplungi dhuwit nang gene masjid ta nang langgar misale. Senajan toh mek 1000 misale istiqomah. Iku nek sampean amalno sampai mati, salah satune jange nek dina kiamat iku dibelani ambek Gusti Allah. Pokoke sedekah sing gak ono wong ngerti kecuali sampean. Dan iku ya iso digawe narik rezeki utawa iso digawe jalbu rezeki. Jadi sampean duwe istiqomah sedekah senajan to nilaine mek titik, tapi sampean istiqomah gak ono wong ngerti. Lah iku iso salat iso digawe jaminan jange nek dina kiamat. Iso ndadekno sebab oleh perlindungane Gusti Allah jange nek dina kiamat. Jadi nek iso iku sedekahmu iku gak dingerteni wong iku luwih apik timbangane sedekah sing ketok wong ya gak apa-apa cuma gak ketok wong iku luwih apik. Wa an Uqbah bin Amir lan saking Uqbah bin Amir kala dawuh sapa Uqbah bin Amir dawuh ing sami'tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing utusane Allah yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah dawuh ing kullum ri'in utawi sakben wong suwiji iku fi dhilli shadaqatihi ing dalem ayub-ayube utawa perlindungane sedekahe imri'in ing dalam perlindungane utawa ayub-ayube sedekahe kullum ri'in hatta yufsala sehingga yen to den putus
sehingga yen to den putus apa bainan nasi antarane menungso, apa bainan nasi antarane menungso. Rawi ngretake ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban wal Hakimu lan Imam Hakim. Dadi dawuhe Kanjeng Nabi, setiap wong nek gelem sedekah iku pasti sedekahe dadi perlindungane. Dadi sedekahmu iku pasti nggawa manfaat. Sampai kapan? Sampai awakmu mati. Soalnya nek wis mati kan wis gak iso sedekah. Isoke nek wis mati iku dikirimi sedekah. Wong nek wis mati wis gak iso sedekah, isoke dikirimi sedekah. Tapi nek jek urip iso sedekah, dan setiap sedekah sing kon lakoni iku pasti dadi pelindungmu. Utawa sedekah iku pasti nggawa barokah, pasti nggawa manfaat khususe nang akhirat. Apa maneh sedekah sing siri ku mang, sedekah sing gak ono sing ngerti kecuali awakmu ambek Gusti Allah ambek malaikat. Iku tambah iso dadi jaminan nek dina kiamat. Jaminan oleh perlindungan Gusti Allah. Wa an Abi Sa'id lan saking Abi Sa'id Al-Khudri ani Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi dawuh ing ayyuma muslimin utawi endine wong muslim iku kasa menganggoni sapa muslim menganggoni musliman ing wong muslim kang liya musliman ing wong muslim kang liya menganggoni sauban ing pakaian misale sedekah pakaian ala uriya ing atase tingkah muda kasahu mongko menganggoni ing muslim sapa Allahu Allah min khudril jannati saking pakaian ijone swarga saking pakaian ijone swarga ijo-ijone swarga maksudnya pakaian soalnya identike pakaiane swarga iku warna ijo. Wa ayyuma muslimin lan utawi endine wong muslim at'ama kang aweh mangan sapa muslim at'ama kang aweh mangan sapa muslim musliman ing muslim kang liya musliman ing muslim kang liya aweh mangane ala juin ing atase tingkah luwe ala juin ing atase tingkah luwe yo at'amahu mongko aweh mangan ing muslim sapa Allahu Allah aweh mangan min shimaril jannati saking pira-pira buahe swarga saking pira-pira buahe swarga wa ayyuma muslimin lan utawi endine wong muslim sapa kang aweh inuman sapa muslim aweh inuman musliman ing wong muslim kang liya ala domain ing atasi tingkah ngelak ing atasi tingkah ngelak saqahu mongko aweh minum ing muslim sapa Allahu Allah minar rohiki saking swarga utawa saking arak utawa saking inuman swarga al makhtumi kang den murnekaken al makhtumi kang den murnekaken. Rawi ngretaken ing hadal hadis wa Abu Dawud wa fi isnadihi lan iku ing dalam sanate hadis lainun utawi apes. Jadi setiap wong muslim sing ngekeki pakaian nanggene wong sing muda maksude sedekah iku sing apik nanggene wong sing luwe butuh. Contone pakaian sedekahno nanggene wong sing gak duwe pakaian luwe apik timbangane wong sing duwe pakaian. Begitu juga panganan sedekahno nang wong sing luwe aja disedekahno wong warak kon kei panganan ya percuma maksudnya gak patek manfaat dene sedekah. Soalnya sedekah iku semakin dibutuhno wong iku semakin apik. Jadi umpama sampeyan iso sedekah nang ngene wong butuh, contoh pakaian, iku iso ndadekno sebab oleh pakaian swarga. Ya ngoten niku dadi investasi jange, kon nikmati nek nang swarga. Soalnya swarga iku tanahe amba sing paling terakhir mlebu swarga sepertelu donya kok. Kan ya butuh fasilitas. Fasilitas iku iso diperoleh nang donya. Kesempatan memperoleh ngebeki fasilitas swarga lho ketika urip nang donya. Salah satu nek kepingin duwe pakaian swarga, sedekah pakaian. Semakin butuh sing sampean sedekah, semakin apik pakaiane. Engko dadi pakaian nang swarga wis tambah apik. Begitu juga nek keimangan.
yo kayak ono mangan wong sing luwe. Masalah nek wong warep kon kei mangan, yo wis gak patek bersyukur wonge. Gak patek manfaat. Nek wong sing luwe kon kei mangan senajan to panganane iku gak patek enak, tapi jenenge luwe tetep enak ae. Lah iku semakin api. Dadi iku iso ndadekno sebab dikei Gusti Allah buah-buahan nang swarga. Jadi juga wong sing ngelak, kayak ono sing ngelak, kayak ono ngombe sedekah ngombe dikekno nang wong sing ngelak. Soalnya nek gak ngelak sampean kayak ngombe, ya biasa, apa tek manfaat. Makanya semakin butuh wonge iku semakin apik disedekahi. Apa gak oleh sedekah nek nang wong gak butuh ya gak apa-apa. Sedekah iku gak apa-apa meskipun gak nang wong butuh. Tapi umpama wong butuh luwe manfaat luwe apik. Nah iku sedekah. Beda ambek nafkah. Nek nafkah iku padha mbek sedekah cuma khusus nang harta benda. Tapi nek sedekah iku gak kudu harta benda. Sedekah iku isok nang amal apik, isok nang donga, ya isok nang harta benda. Tapi nek bahasa nafkah iku khusus digawe harta benda. Jadi sampean ngetokno sesuatu nang gene wong liya untuk kemanfaatan atau untuk kemaslahatan umum. Sing sampean tokno iku mang rupa bondo, maka jenenge nafkah. Tapi sampean jenengno sedekah ya kenek. Tapi umpama sampean ngekei ilmu nang murid iku jenenge sedekah. Kan ngekei manfaat untuk kemaslahatan yo an. Ngetoknomu iku lho, ngetokno tenaga digawe bantu wong iku jenenge sedekah. Ngetokno ilmu digawe bantu wong iku jenenge sedekah. Utawa ndongakno nang ngene wong liya kan yo manfaate kan untuk kemaslahatan umum yo an. Iku jenenge sedekah. Sampeyan nglakoni amal apik ditujokno digawe wong masyarakate iku jenenge sedekah. Jadi sedekah iku lebih global. Beda mek nafkah. Nek nafkah iku khusus nang harta benda. Nek sedekah iso umum, iso amal apik, iso donga, iso tenaga, iso bondo yo an. Iku sedekah. Wa an Hakim bin Hizam lan saking Hakim bin Hizam ali Nabi saking Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Nabi? Kala dawuh sapa Nabi dawuh ing al-yadul ulya utawi tangan kang dhuwur, tangane wong sing ngekeki. Iku khairun luweh bagus luweh utama minal yadis sufla tinimbang tangan kang nisor, timbangane tangan sing ngekeki. Wabda lan ngawitana sapa sira? Wabda lan ngawitana sapa sira? Biman kelawan wong taulu kang ngingoni sapa sira? Taulu kang ngingoni sapa sira? Jadi tangan sing ngekei iku luwih apik timbangane tangan sing dikei. Mun nek sampean maknani secara dohire hadis iku lak tangan ndukur ambek tangan ningsor. Soale kadang ana wong dikei iku ya nampani teko ndukur kadang-kadang. Dadi sing ngekei iku kan diarakno ngene, terus sing dikei nampani teko ndukur. Berarti mulyahan sing dikei lah anu. Makane maknane al-ulya iku tangan sing ngekei. Tangan sing ndukur maksudnya tangane wong sing ngekei iku luwih utama timbangane tangane wong sing dikei. Ketika ngekei dhisikno wong sing sampean ingoni, maksudnya semakin dekat hubunganmu semakin utama. Sapa sing paling penting didhisikno? Awake dhewe. Nomor loro sapa? Keluargane. Anak bojomu. Nomor telu sapa? Dulurmu. Semakin idek iku semakin utama nek ngekei gitu. Kadang wong saiki diwalik nang dulure dhewe mau wedhit tapi nang wong liya lowongan. Padahal padha botone. Padha botone padahal. Utawa kadang iku malah dulure luwih boto. Ha iku keliru ngoten niku. Sing bener iku sing luwih idek iku malah luwih apik. Tapi yang mempengaruhi kebutuhan wong iku ya macam-macam. Nek awake dhewe wis mampu, keluargane wis mampu, dulure wis mampu, ya tanggane. Pokoke sampean dhisikno sing luwih idek luwih apik. Nek masalah ngekeki wong utawa sedekah ta nafkah. Wa khairu sadaqati lan utawi luwih baguse sedekah iku ma perkara kana kang ana apa ma ana iku andoh rihinan saking sugih kang den serupaaken geger, saking sugih kang den serupaaken geger. Waman lan utawi sapane wong iku yastafif amring raksa sapa man yu'ifahu mongko ngraksa ing man sapa Allahu Allah. Waman lan utawi sapane wong iku yastarni semoga sapa man yurnihi mongko nyugihaken ing man sapa Allahu Allah. Jadi sedekah sing apik
iku makana an dohrihina. Ketika sampean duwe leluwian iku sing apik. Dadi luwih dianjurno sedekah wong sing duwe timbangane wong sing gak duwe ngoten lho. Timbangane wong sing gak duwe. Lah untuk sing disedekahi semakin miskin semakin butuh luwih apik. Tapi sing sedekah semakin sugih luwih apik. Dadi luwih soalnya nek sampean gak sugih nek sampean miskin awake dhewe butuh disedekahi kok arepe sedekah nang wong liya. Awake dhewe lho jek butuh. Nonton, makanya sangat dianjurkan bagi wong sing duwe nek sedekah. Tapi nek masalah sing dikeki sedekah sangat dianjurkan yang sangat membutuhkan, yang sangat gak duwe malah nek sing dikeki sedekah. Nek wong gelem ngraksa, insyaallah diraksa ambek Gusti Allah. Nek wong gak semoge gak ngrepotno wong liya, insyaallah disugihno ambek Gusti Allah. Semoge iku maksude makhluk ana Gusti Allah. Yakin ambek Gusti Allah, semakin sampean semoge sangka menungso, semakin sampean ngrasa wis sugih disugihno ambek Gusti Allah, semakin sampean dikeki sugih ambek Gusti Allah. Utawa semakin sampean syukur, semakin tambah nikmatmu. Muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaih. Tapi nek sampean semakin ngrepotno wong, iku malah ndadekno sebab awakmu tambah melarat. Wis taman teteni wong sing senengane ngrepoti wong, nyusahno wong, uripe lak ya susah. Uripe lak ya repot. Ya soalnya memang kok idahe ngono, kok idahe. Semakin sampean manfaati nang wong, semakin Gusti Allah ngekeki manfaat. Wis iku kaya hukum asal. Jadi pangeran dhewe ya dawuhe ya ngono, Kanjeng Nabi dhewe dawuhe ngoten. Dadi sampean manfaat nang wong, insyaallah sampean ya manfaat, dikeki manfaat ambek Gusti Allah. Sampean nulung wong, insyaallah sampean ditulung ambek Gusti Allah. Sampean ngladeni wong, khususnya wong alim, insyaallah sampean diladeni ambek Gusti Allah. Sampean ngladeni agama, insyaallah Gusti Allah ya ngerti awakmu bakalan diladeni ambek Gusti Allah. Iku wis kok ida paten. Dene ana pengecualian iku langka. Dadi sampean nek kepengin golek pengecualian, yo di antara wong pirang juta wong sing kepilih siji, insyaallah sampean gak kepilih. Saingane masalah jutaan. Makanya aja golek sing pengecualian, golek sing umum ae. Wa Nabi Hurairah lan saking Abi Hurairah. Kala dawuh sapa Abu Hurairah dawuh ing kila dan ucapake, apa ya Rasulullah, utusane Allah. Ayu sedekati utawi endine sedekah iku afdalu luwe utama. Kala jawab sapa Nabi, jawab ing juhdul mukilli, yaiku wong kang banget hajate. Jadi Kanjeng Nabi ditakoni, Kanjeng Nabi sedekah sing utama niku dos pundi? Sedekah nang wong sing banget butuhne, banget hajate. Lawa banget miskine, banget fakire. Luwe utama. Wabdak lan ngawitana sapa sira? Lah nek ngawali urutane biman kelawan wong taulu kang ngingoni sapa sira ing man. Dhisikno wong sing sampean ingoni sik, cara golek urutan lho. Kedekatan hubungan iku dhisikno. Akhrajahu ngetokake ing hadal hadis sapa Ahmad Imam Ahmad, wa Abu Dawud lan Abu Dawud. Wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Khuzaimah, wa Ibnu Hibbana wal Hakimu. Wan hulan saking Abi Hurairah, qala dawuh sapa Abi Hurairah, dawuh ing qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh ing tasaddaqu, sedekah sapa sira kabeh. Pakola nuli dawuh sapa rajulun wong lanang. Pakola nuli dawuh sapa rajulun wong lanang dawuh ing ya Rasulullah, utusane Allah, indi iku ing dalem sanding ingsun dinarun utawi sak dinar. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawuh ing tasaddaq sedekah sapa sira bihi kelawan dinar, sedekah ala nafsika ing atase awak dhewe sira. Di zamane Kanjeng Nabi sahabat iku padha semangat sedekah. Kanjeng Nabi soalé perintah sedekah, semangat lomba-lomba sedekah. Akhirnya ana wong iku iri, sebagian wong sing sugih kan iso sedekah, duwe-duwe ngono iso sedekah. Lah wong sahabat sing gak duwe gak iso sedekah. Kanjeng Nabi kula enggak ada namung setunggal dinar ya, kula nggih kepengin sedekah Kanjeng Nabi. Akhirnya ambek Kanjeng Nabi, wis sak dinar iku sedekah nang awakmu dhisik. Kan nguruki Kanjeng Nabi. Wong awake cek boto. Awakmu sik sedekahno. Engko nek ana luwihane Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa rajul, utawa takon sapa rajul, indi iku ing dalem sanding ingsun akharun utawi dinar kang weneh. Nek kula enggak ada dinar lintune Kanjeng Nabi. Nek kula sampun sedekah digawe awake dhewe, tibake jek ana dinar liyane. Kala jawab sapa Nabi,
Jawab ing tasaddaq sedekah sapa sira bihi kelawan akhir ala waladika ing atasi anak sira. Anak sira iki termasuk meliputi bojo. Nek enten lintune Kanjeng Nabi sedekah digawe bojomu, anakmu utawa keluargamu. Lah iku Kanjeng Nabi nguruki urutane sedekah sing didhisikno. Sing didhisikno sapa? Awake dhisik. Mantun ngoten nek awake wis mari sapa? Anake bojone. Mun anak bojone wis keluargane wis sapa? Ya sing luwih idhek maneh. Nek ji ana luwihan maneh. Wa qala lan dawuh sapa rajul. Indi iku ing dalem sanding ingsun, akhirun utawi dinar kang nek enten lintune Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing tasaddaq. Sedekah sapa sira? Bihi kelawan akhir, bihi kelawan akhir, bihi kelawan akhir ala khadimika ing atase peladen sira, ing atase peladen sira utawa wong sing dadi tanggunganmu. Dadi wong ku mang takon nang awake dhewe sampun Kanjeng Nabi, nang anak bojo nggih sampun, nang keluargane sampun. Nek tasih enten turahan Kanjeng Nabi sing sae di sedekahna teng pundi? Sedekahna nang tanggunganmu. Tanggunganmu iku peladenmu, pekerjamu. Sing dadi tanggunganmu, kewajibanmu. Kaya sampean duwe pekerja, ya pekerjamu iku dhisikno. Kaya sing luwih idhek luwih apik. Kaya sampean duwe peladen misalnya sing ngladeni nek cara wong dalem ku duwe anak buah. Iku dhisikno timbangane ngekeki santri sing dudu anak buahe, dhisikno santriku sing dadi anak buahmu. Soale iku tanggunganmu, peladenmu. Nek pekerja ya dhisikno pekerjamu sik. Sing jelas luwih idhek luwih didhisikno. Kala dawuh sapa rajul, indi iku ing dalam sanding ingsun akhirun utawi dinar kang weneh nek gadah malih Kanjeng Nabi. Cara awake dhewe mpun, keluargane wis, wong sing dadi tanggungane ya wis. Nek enten malih Kanjeng Nabi, kala dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh ing anta utawi sira iku absaru bisa ningali sapa sira bihi kelawan akhir wis awakmu luwe paham endi sing luwe idhek gawe awakmu dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Sing jelas dhisikno sing luwe idhek, sing luwe cedhek ambek awakmu iku luwe apik didhisikno. Iku kan nguruki nek sedekah iku lho ora wajib ngetokno, sunah ngetokno. Iku pun nek ana pun iku nang awake dhewe. Mantun ngoten nang keluargane, mantun ngoten nang tanggungane, pekerjaane dan lain sebagainya. Mantun ngoten baru sing luwih idhek lintune. Misale dulure, misale tanggane, pokoke luwih idhek luwih apik nek masalah sedekah iki. Roh ngretaken ing hadal hadis sapa Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahahahu lan ngarani sahih ing hadal hadis sapa Ibnu Hibban wal Hakim lan Imam Hakim. Wa an Aisyah lan saking Aisyah kala dawuh sapa Aisyah dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi dawuh ing ida anfaqat ing dalem nalikane aweh nafaqah soale harta benda nek nafaqah niku sapa almar'atu wong wadon min ta'ami baitiha saking panganan omahe almar'ah. Panganan kan termasuk bondo. Ghaira mufsidatin hali ora kang gawe rusak. Maksude gawe rusak iku umpama sampean ngetokno nafaqah iku mang gak menimbulkan tukaran, gak menimbulkan uring-uringan, gak menimbulkan sesuatu sing madharat. Dadi ana wong wedok sedekah panganan omahe. Sampeyan sedekah gatik ngomong bojomu. Lah umpama bojomu ngerti bojomu iku lho, ya gak apa-apa. Bahkan malah didobong. Nah ngoten iku maksude ghaira mafsadah, gak menimbulkan kerusakan. Kecuali nek umpama sampeyan ngekeki panganan nang wong liya, ngekeki panganan sedekah nafaqah kan apik ngekeki. Tapi nek dilarang bojomu ya gak oleh. Nah, itu berarti menimbulkan mafsadah, menimbulkan kerusakan. Lah sing dimaksud nang kene, sampean sedekah meneng-menengan gak ngomong bojomu, manten ngonten umpama bojomu ngerti tambah seneng, utawa umpama bojomu ngerti gak sampai muring-muring. Meskipun bojo gak dukung tapi bojo lho gak muring-muring. Nah, iku maksude ghaira mafsadah. Ya kana mongko ana sing ngetokno bojo wedoke kana mongko ana iku laha keduwe almar'ah apa ajruha ganjarane almar'ah bima sebab perkara anfaqah kang nafaqah sapa almar'ah ing ma
Maka wong wedok iku mang oleh ganjaran sangka sedekah, sangka nafkah. Wali zaujiha nek duwe bojo, wali zaujiha lan iku keduwe bojone almar'ah ajruhu utawi ganjarane ma. Bima sebab perkara iktasaba kang nyambut gawe sapa zauj. Lah bojone ya oleh ganjaran, padahal bojone gak melok sedekah. Bojo lanange oleh ganjaran. Sebab apa? Sebab bondo iku hasile nyambut gawe bojone. Tadi sing golek dhuwit kan sing lanang, sing nyambut gawe sing lanang. Engko an mantun ngonten dhuwite kan ya dikekno bojo wedoke. Ambek bojo wedoke meneng-meneng, tanganane ana turahan, ana luwian, dikekno wong. Diniati sedekah, diniati nafkah. Sing ngekekno bojo wedoke oleh ganjaran, bojo lanang ya oleh ganjaran. Selagine mboten menimbulkan tukaran ketika sedekah, ketika nafkah. Apa maneh bojo lanange mendukung ya tambah wapi. Cara sedekah tambah api. Jadi bojo wedoke oleh ganjaran, bojo lanange pasti oleh ganjaran. Padahal bojo lanange ora sedekah, sing sedekah bojo wedoke, tapi oleh ganjaran. Sebab bondo sing disedekahna iku mang hasile bojo lanang. Walil khadim lan iku keduwe wong kang ngladeni mislu dalika bahkan peladene sing nang kuning mang ya oleh ganjaran. Mislu dalika utawi padane ganjaran. Wala yang kusulan ora nyudo apa ba'dhum sebagiane kang den sebut, maksudnya ganjaran ku mang ganjaran wong wedok, ganjaran bojone, ganjaran peladene ora nyudo ajra ba'din ing ganjaran kang ngene. Sayan kelawan suwiji-wiji. Dadi bojo wedoke sing sedekah, bojo lanange oleh ganjarane padha ora sudo. Ora kok ganjarane didum wong loro utawa wong telu mboten. Oleh wutu kabeh. Selagine bojo wedoke iku mang ketika sedekah oleh idin bojo lanange utawa gak oleh idin gak apa-apa. Sing penting umpama konangan bojo lanange gak apa-apa. Bojo lanange gak sampai nyeneni, gak sampai ngelarang. Lah iku padha oleh ganjarane wutu. Sing wedok ya ganjarane wutu, bojo lanange ya oleh ganjaran wutu, mboten disuto. Muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaihi. Hadza dikisi utawi iki hadis iku muttafaqun den sepakati apa alaihi hadis. Wan Abi Sa'idin lan saking Abi Sa'id Al-Khudri, kala dawuh sapa Abu Sa'id dawuh ing ja'at teko sapa Zainabun Zainab. Imra'atu Bani Mas'udin kang dadi bojo wadone Ibnu Mas'ud. Dadi Zainab bojone Ibnu Mas'ud. Faqalat muli dawuh sapa Zainab, "Ya Rasulullah, utusane Allah. Innaka stuhune tuan, iku amarta perintah sapa tuan. Al yauma ing dalem iki dina. Perintah bisedaqati kelawan sedekah. Iku awal-awal ana perintah sedekah. Wa kana lan ana iku indi ing dalem sanding ingsun. Apa huliyun pepaes li keduwe ingsun." Lah Zainab niku bojone Ibnu Mas'ud itu sing ngladeni Kanjeng Nabi. Makane kan riwayat hadis akeh. Soale ngerti bendina ambek Kanjeng Nabi, ngladeni Kanjeng Nabi. Dadi hadis sing diriwayatno Ibnu Mas'ud iku akeh. Soale Ibnu Mas'ud iku penggaweane ngladeni Kanjeng Nabi. Lah ketika ana perintah sedekah bojone Ibnu Mas'ud jenenge Zainab iku takon, "Kanjeng Nabi kula enggak ada perhiasan Kanjeng Nabi, kula kepingin sedekah, faratu nuli ngarepaken sapa ingsun. Atas sedekah ana ta yen ta sedekah sapa ingsun bihi kelawan huliyun. Padahal Ibnu Mas'ud ambek bojone utawa keluargane itu termasuk niru Kanjeng Nabi. Dadi kehidupannya itu miskin. Kanjeng Nabi kan milih urip miskin. Soalnya pilihan nek Kanjeng Nabi niku. Padahal soge yo iso ae. Tapi Kanjeng Nabi luwe seneng gembul wong miskin, bahkan kehidupannya milih kaya wong miskin. Lah iku ya ditiru Ibnu Mas'ud. Jadi Ibnu Mas'ud niku ngamalno kaya ndiamalno Kanjeng Nabi. Cara keluargane niku mboten gadah. Tapi bojone iku semangat. Ibnu Mas'ud njene wong apik, peladene Kanjeng Nabi otomatis nular nang bojone dadi wong apik. Ketika ana perintah sedekah, semangat Ibnu Mas'ud sak keluargane semangat termasuk bojone Zainab. Kanjeng Nabi kula enggak ada perhiasan, Kanjeng Nabi kula kepingin sedekah padahal digawe keluargane lho cek butuh. Cara digawe keluargane lho cek butuh. Tapi semangat sedekah. Annahu ing stuhune Ibnu Mas'ud wa waladahu lan anake Ibnu Mas'ud iku ahakku luwe ngahaki, iku ahakku man luwe ngahakine wong atas sedekah kang sedekah sapa ingsun
bihi kelawan huliyin alaihim ing atase man akhirnya bojone iku bingung kepingin sedekah tapi perhiasan iki nek tak gawe sedekah iki boleh Ibnu Mas'ud ambek anak-anake gak iso mangan nih Kanjeng Nabi. Tapi kula kepengin sedekah Kanjeng Nabi. Tapi umpama kula kekno wong liya ngorbanno Ibnu Mas'ud bojone sama anake. Terus pundi niku Kanjeng Nabi? Takon nang Kanjeng Nabi. Dijawab ambek Kanjeng Nabi, faqala nuti dawuh sapa Nabi. Dawuh ing sedekah temen sapa Ibnu Mas'ud. Kan Ibnu Mas'ud ngomong jari Kanjeng Nabi ku sedekah iku nek ana luwihan, nek keluargane dhewe bojone cek butuh, anake cek butuh, ya luwih pantes bojone ambek anake disedekahi. Kan ambek bojone Ibnu Mas'ud arepe dikekno wong liya, disedekahno wong liya. Terus Ibnu Mas'ud dawuh, jari Kanjeng Nabi ku sing luwih nek ana luwihan baru dikekno wong liya. Lah iki lha aku ya butuh, anakmu ya butuh mangan ya. Saman sedekahno nang bojo nang anak iku luwih butuh, luwih apik. Ngomong ngoten Ibnu Mas'ud. Akhire disowano nang Kanjeng Nabi. Terus dijawab Kanjeng Nabi, ya bener Ibnu Mas'ud. Nek bojomu cek butuh, anakmu cek butuh, luwih apik kon sedekahno nang bojomu, nang anakmu. Kecuali nek anakmu bojomu wis oleh bagian, baru sampean kekno wong liya gak apa-apa. Nek bojo mbek anake cek luwih butuh, dhisikno bojo anak. Umpama kepengin sedekah. Iku ahakku luwih ngehaki. Soale zaujuki utawi bojo sira, waladuki lan anak sira iku ahakku luwih ngehaki. Iku ahakku man luwih ngehakine wong atas sedekahku kang sedekah. Iku hakuman luwih ngehakine wong tasedek teti kang sedekah sapa sira. Tasedek teti kang sedekah sapa sira wadon bihi kelawan huliyin utawa huliyin. Alaihim ing atase zauj lan walad. Alaihim ing atase utawa ngalahaken zauj lan walad. Dadi keputusane Kanjeng Nabi tetep sing luwih idhek luwih didhisikno, sing luwih butuh luwih didhisikno. Jadi ojo sampai sampean nukokno klambi wong liya padahal bojomu durung ngetukokno klambi. Anakmu durung ngetukokno klambi. Dhisikno bojomu anakmu baru engko ngekeki wong liya gak apa-apa. Soale anakmu bojomu luwih butuh. Apa maneh sampean tambah luwih butuh. Misale ana dhuwit mek 20.000. Utawa mek cukup digawe tuku sak mangan. Sing nyambut gawe sing lanang. Lah umpama sampean kekno bojomu, sampean iki gak mangan. Akhirnya gak iso nyambut gawe. Maka dhisikno awakmu. Wis bojone iku sak usia awakmu, utawa kon bagilah ambek bojomu ambek anakmu. Sing jelas awake luwih dhisik. Mari awake urutane bojone keluargane, anake ambek bojone. Padha posisine anak bojo keluargane. Mari keluargane tanggunganmu, nek duwe tanggungan, anak buah dan lain sebagainya sing tanggunganmu dhisikno. Baru wong liya. Lah wong liya iku sapa? Wong liya iku nek iso tekok dulure dhisik. Nek dulure wis baru wong liya sing gak ana hubungan kerabat. Tanggane misale luwih idhek luwih apik, tanggane dhisik, baru tangga sing rada ado. Utawa dulure dhisik sing idhek, dulur kandung sik baru dulur sing rada ado. Pokoke luwih idhek luwih apik, luwih butuh luwih apik masalah sedekah. Wa Ibnu Umar lan saking Ibnu Umar, kala dawuh sapa Ibnu Umar. Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah utusane Allah dawuh ing layazal ora gengsir sapa ar-rajul wong lanang iku yasalu njaluk sapa rajul annasa ing menungso hatta yatiya sehingga teka sapa rajul yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat walaisa lan ora ana iku fi wajhi ing dalam wajahe rajul apa muz'atu lahmin tugelane daging apa muz'atu lahmin tugelane daging muttafaqun alaihi hadza muttafaqun alaihi hadza tegese utawi iki hadis iku muttafaqun den sepakati apa alaihi hadis. Dadi nang dina kiamat jange iku ana wong iku gak duwe daging. Cara fisike iku daginge iku bolong-bolong, awake bolong-bolong. Sebab apa? Sebab njalukan. Dadi njaluk iku iso ndadekno sebab nyuda daginge dhewe, tapi jange nampak nang dina kiamat. Njaluk sing nyak apa? Njaluk sing wonge mampu. Wonge mampu iku maksude bukan wong fakir ya bukan wong miskin. Sampeyan iku jek mampu usaha. Sampeyan iku jek iso nyambut gawe, kok njaluk. Iku iso ndadekno sebab nugel daginge dhewe.
Kanjeng Nabi dawuh jange dina kiamat wasna ana wong cek mampu nyambut gawe kok njaluk wong liya. Padahal umpama gelem nyambut gawe, gak usah njaluk lho iso. Gak usah njaluk iso. Nek gelem usaha, kok tetep milih njaluk iku padha karo nugeli daginge dhewe. Jange nek dina kiamat. Aman nek njumpai wong iku sampe entek daginge. Uru entek daginge awake bolong-bolong. Iku salah satu faktore senengane njaluk. Gak gelem usaha, gak gelem nyambut gawe. Dadi oleh aman njaluk. Nek encene sampean niku posisi fakir misale sampean niku nek gak njaluk, iki sampean tambah mati, tambah lara parah, tambah mati. Akhirnya kepaksan njaluk. Njaluk ngoten niku jawas boleh. Tapi nek sampean lu mampu asine gak njaluk, kok sampean njaluk? Njaluk sing niku dipertanyakan. Njaluk sing model ngoten niku sing iso ndadekno kados dawuhe Kanjeng Nabi. Dadi wajahe, awake iku tugel kabeh, entek dadi. Ya krana sebab njaluk iki. Wan Abi Hurairah lan saking Abi Hurairah. Kala dawuh sapa Abu Hurairah dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah, utusane Allah dawuh ing man utawi sapane wong ku yasalu njaluk sapa man annasa ing menungso. Amwalahum ing pira-pira bondone nas. Takasuron krana akeh-akehan tunggalane iki njaluk digawe memperkaya diri. Wis iku jelas dadi mawa iku nang dina kiamat. Fa inna yasalu mongko angin pestine njaluk sapa man jamron ing mawa ing dawuh Kanjeng Nabi. Njaluk kok untuk memperkaya diri pasti dadi mawa. Maksudnya dadi siksa iku. Mulaine nang alam kubur engko khususe nang dina kiamat. Iku padha karo sampean koleksi mawane neraka. Dadi sampean njaluk nek untuk memperkaya iku padha karo koleksi mawane neraka. Falyastaqillah mongko becik nitikno sapa man au liyas taksir utawa becik ngakehno sapa man. Maksudnya hati-hatiin masalah njaluk. Rawuh ngretaken ing hadal hadis sawa Muslimun Imam Muslim wani Zubair bin Awam lan saking Zubair bin Awam ani Nabi saking Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi dawuh ing la ayyahuda utawi yakti yento ngalap sapa hadukum salah sijine sira kabeh hablahu ing tampare ahad fayakinu nekani sapa ahad bihusmatil hatobi kelawan sak gebok kayu garing, kelawan sak geboke kayu garing ala dohrihi ing atase gegere ahad fayabi'aha nuli adol sapa ahad ing husmatil hatobi ala dohrihi fayakufa mongko sebab nyegah sapa Allahu Allah biha kelawan husmatil hatob atau sebab husmatil hatob wajhahu ing wajaiman iku khairun luwe bagus lahu keduwe ahad luwe apik min ayyas alat tinimbang yen to njaluk sapa ahad annasa ing menungso atauhu padha aweh sapa nas ing ahad au manahuhu utawa nyegah iku ora aweh sapa nas ing ahad au manahuhu utawa nyegah sapa nas ing ahad. Rawuh ngretaken ing hadal hadis sapa Bukhari Imam Bukhari. Dadi Kanjeng Nabi dawuh niku sampean njaluk, lah ketika njaluk iku durung ngerti hasile, mbok dikeki mbok gak. Mantun ngonten sampean ketika njaluk iku mang jek iso usaha. Jaring Kanjeng Nabi, luwe apik kon gak njaluk. Nek encene awakmu jek iso golek kayune misalnya golek kayu nang alas, kayune oleh sak gebok sampean dol nang pasar, engko hasile dodolan kan oleh duit senajan to mek titik. Oleh duit mek titik cukup digawe mangan tok. Iku luwe apik timbangane kon njaluk gurung ro hasile, dikeki tak gak. Utawa sampeyan takon, timbangane kon njaluk ngrepotno wong, luwe apik kon nglumpukno krikil nek wis oleh sak wadah dolen nang ngene tukang watu lak payu sih. Aman ku jek luwe apik ngono timbangane sampean njaluk repotno wong liya. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ngono. Kan jek iso usaha ngono. Meskipun usahane soro hasile titik, iku jek luwe apik timbangane kon njaluk. Senajan to njalukmu belum tentu dikeki. Wa an Samurah bin Jundub lan saking Samurah bin Jundub. Kala dawuh sapa? Samurah bin Jundub. Dawuh ing kala dawuh sapa Rasulullah.
dawuh ing al-mas'alatu utawi masalah njaluk iku kadun tatu. Ana sing maknani kangelan, ana sing maknani tatu, catu. Yakudu kang natoni biha kelawan al masalah sapa ar-rajulu wong lanang. Soale njaluk iku sok dadekno nyatoni awake dhewe. Nyatoni wajahu ing wajahe rajul khususe nek dina kiamat. Makane wajahe sampe entek nek dina kiamat krana njaluk. Illa ayas ala angin yen to njaluk sapa ar-rajulu wong lanang, sultanan ing ratu. Au fi amrin utawa ing dalem perkara labudha kang ora ana hindar iku maujud minhu saking amrin, kecuali njaluk nang wong sing sugih mawedit gak apa-apa. Oke kok. Njaluk nang wak kaji tapi ku hak digawe awake dhewe nggih. Dadi ana wong sugih mawedit gak tau ngetokno zakat, gak tau ngetokno sedekah. Sampeyan politiki, cek ngetokno zakat, cek ngetokno sedekah. Sampeyan njaluk dunyane, engko dunyane digawe mbangun pondok misale. Njaluk ngono iku hak apa? Luwih apik malah. Maksudnya njaluk nang wong dolim sing sugih dolim. Ngoten niku gak apa-apa. Dadi duweke sampean entekno, sing penting kan gak sampean mangan dhewe. Dadi wong sing sugih dolim iku mang duweke akeh. Ora sampean entekno dunyane, sampean njaluk dunyane, sampean kekno nang ngene wong sing butuh-butuh. Ah iku gak apa-apa njaluk model-model niku. Luwe apik tambahan. Rawi ngretaken ing hadal hadis sapa Tirmidzi. Wa sahahahu lan ngarani sahih sapa Tirmidzi ing hadal hadis. Babu qasmi sedaqati wa alam sawab paling.